pirang-pirang dino mapan ono sanggar pamujan. Ora kapenak rasane ngatiku. Apa ono perkara kang tumempuh marang negara Jenggala Manik. Moko dino-dino kang kapungkur ora ono apa-apa. Semune apa lagi nampa pacoban Jenggala Manik. Mbok menawa sawijining pacoban bisa pundhat bakale dewasung kan beran marang Praja Jenggala Manik. Kakang. Yo muga-muga wae lho. Kakang. Lho. Kene. Ana ngopo tawang-tawang ta? Kene lungguh sing prayoga kene. Kene. Lagi wae tak rasani Praja Jenggala kaya goreh kabeh kawula lan sak para nayaka praja. Lagi kok kowe malah tawang-tawang tangis teko warga Wilis ki? Ana wigati apa? Perkara apa, Gage? Aku ditundung Kang Mas Panji Asmara bangun, Kakang. Kowe ditundung? Iya. Karo bojomu? Iya. Loh, lah kok bisa? Perkara niki apa? Iya, mesti ana jalaran gitu. Kang Mas Panji bedak pikat ing wono. Bedak golek buron wono, ya. Anjur. Banjur kondur. Piyambak cerita yen to ketemu Sardula banjur diserang banjur ana sing nulungi wanita ayu jenenge Wandansari, Kakak. Bojomu diancap karo Sardula. Iya. Rumangsa kasoran ditulungi wong wadon. Sapa mau jenenge? Wandansari. Wandansari. Kakak. Wandansari bocah saka ngendi? Sak banjure Wandansari diajak ning Jenggala. Lah kok dipundhut garwa ampir. Wandansari banjur nrunyak, Kakang. Nyuwun ngampil sandang penganggoku sangsangan gelang. Paringane dalem kaporo malah arep ngampil sesupe kang maringi eyang kili suci, Kakang. Rak ya mestine aku ora entuk. Ora mbok ulungake mestine. Yen ngampil yane aku ora popo nanging ngampil sesupe iki aku ora oleh, Kakang. Ya kuwi pusaka, Cik. Banjur Kang Mas Panji duka-duka kae, Kakang. Bojomu nesu-nesu. Ngeboti garwa ampil sapa kuwi si Wandan-Wandan Wandansari ngono. Kang Mas Panji ngono stres. Aku ditundung, Kakang. Tegang ngunus pusaka nundung kuwe. Saka Taman Tambak Boyo kurang ajar keparat. Wong lanang tok mis gugu karepe dhewe. Wah, piye ya? Anjur aku tuh piye ya, Kakang? Ning aku ki sing arep wangsulani rada ewoh. Mergane si Adi ki mbiyen nate prasapa gelem antuk bojomu si Asmara bangun kuwi mergane gelem diwayuh utawa dimaru, rak ya ngono to prasyamu mbiyen. Nadyan ora ana seksine. Iya, Kakang, nanging sing dadi wigati arep ngampil sesupe iki mau lho. Kok ya Wandansari kuwi wangkat. Ngayal banget kudu ngambil sesumpah aku yang kumun kok, Kakang. Ini tak takon, tak todi rasane ngatimu. Yaktine kowe isin duwe rasa tresno ora lawan bojomu iku mau. Yen babakan tresno ya yaktine aku tresno banget, Kakang. Ora ana priya liya kang dak tresnani. Kajaba Kang Mas Panji Asmara bangun. Dadi isih tresno. Iya, Kakang. Ya. Pancen mung jejodohan iki kabeh iki kang dilakoni ora ana kang rancak lumaku apa sak baene nanging mesti ana gronjalane to ya. Iya. Ya kuwi dadi pacobaning bebrayanmu
mbok menoh dadi sarana dewa paring pacoban supaya antuk nugroho kang luwih gedhe. Nanging rumangsaku ya ora kurang-kurang anggonku sabar lho Kakang, nanging iki mau kok ya kaya ngene kedadeane to Kakang. Ya disabar-sabarne. Kira aku ngerti Kang Mas Panji asmara bangun duka Kang kaya mangkono. Ya mbok menoh wae bojomu kuwi lagi rodok kelangan neting ati ngono ya. Ning bener sliramu jek tresno. Tresno banget Kakang. Saumpama bojomu wis pirang-pirang dina manggon ana kene ngono apa ya arep mbok tampa? Kira-kira wae aku. Ya mesti wae tak tampa to Kakang. Tenan kuwi. Watone ora lamis. Ora nyuwun sesupe iki meneh ora apa-apa. Oh, ora nyambung bab sesupe pusaka seko. Kang mbok kili suci ngono ya. Enten ana sawetara. Mun, bangun. Kok bangun to Kakang? Sapa ku? Kakang Panji Asmara bangun kok bangun iki sesore sore lho. Saking kulino pun Kakang ki. Disusul bojomu. Jare bojomu ki purik tekan arko wilis kene. Kakang Mas Panji Asmara bangun ora kene. Mbok sengeni jarene. Lho, lali nyeneni dek kapan? Lho. Kene-kene, nyakat kene. Kang Mas Panji. Panjenengan kok wonten mriki toh? Lah bojomu wis pirang-pirang dina ana kene kok. Sampun mboten duka toh? Kang Mas Panji menika lho kok lajeng ngaten toh. Pandan sari wonten pundi kok panjenengan piyambakan? Wah. Lah aku ora nesu lho. Dak ngomong sing cetha ngono lho ya. Aku kula ngomong pripun carane ben yo kita lah yo piye ngono gen pangun ngono. Oh, ya toh. Wong ayu sing merbawani. Oh, inggih dawuh dalem Kang Mas. Aja kaya saestu mboten tuku. Aja kakiat sing guyu. Oh, sithik wae. Sak perlune wae guyu. Prayagung. Oh, iya. Kakang Srikonata kok malah klesik-klesik iki ana apa to? Ora ngono. Iki mung ngular-ngulari bojomu dimenaja tumindak kang kaya mengkono saka kaya karepke mau. Oh, iya ben ora tuku-tuku meneh ya Kakang. Anu hawane iki rada sumuk aku tak mire sawetara. Lho. Wis kono dipenakke. Lho. Kakang? Wah. Kakang. Loh, piye Kang Mas? Nyuwun pangapunten menawi ketetosan kala wingi menika datesaken panjenengan duka ingkang sanget. Ora dadi boyo pangapa, jiwa. Aku malah sing njaluk ngapura. Mbok menawa pas kuwi aku lali. Oh, ngaten saestu? Heeh. Inggih, matur sembah nuwun. Panjenengan sampun paring pangapunten dhateng kula. Wong ayu ki tangane lagek tangane wis alus kok. Panjenengan meniku kok kaya lagi nyekel tanganku iki wae to. Sapa dadi ra nggih sampun wong salwangsul ngaten kok. Lah ya jane ya lagi pisan iki jin. Kok ngerasa kenal sih nggih. Wiwit rumiyin lak tangan kula pancen alus ngaten. Panjenengan menawi paring pangalembono kaya bludru bineset kulitmu diajeng ngaten. Kene kok. Nanging yen pangapunten kok panjenengan kok bibar duka ngaten kok Rade. Rada apa? Adatipun menika kalian kula rak langkung inggil kula. Rada dhuwur to? Panjenengan to? Aku bar kungkum. Oh, kangge kungkum banyu adem ki awakku mungkret. Oh, lah rak ngaten. Oh, dados menawi kungkum sedia panjenengan menika kangge ngilangi supados mboten duka kalian kula malih lajeng kungkum lajeng oh inggih mboten dados menapa kok Kang Mas ora apa-apa to mboten menapa-menapa aku kok tak jinjit inggih badhe paring dawuh menapa dasar ayu tanku ci kok ya saged grunj
grunjal grunjal anu lolokipun tembang menika. Aku gandrung doa jombo ubengke aku mau marahi vertigo. Inggih kula kesupen menawi panjenengan menika gadah vertigo. Rada mrene kanggo tombo kangen droning ati. Kene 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 ke tapangku tapangku. Kiat kenapa mboten? Kuat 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 kuat. Aku jenenge tak kuat-kuatke lho. Lah panjenengan menika ya piye to ora ngati-ati. Lah menika 27 kilo kok malah ngene iki apik. Inggih, nggih. Ning ngisor ngene malah apik. Semu mora. Muga-muga ora mung bengi kita. Supaya kabeh do aja do moto awake dhewe. Sebabipun? Lah pasangane ora pati ideal. Penyelengan menika lho. Kowe iki kok ya dhuwur men to. Lah menika ngadem jenggel ngaten lho. Oh, dadi kowe nganggo. Oh. Menika kelangenan kula, kula menawi mboten ngagem jenggel ngaten nggih. Sajak mangke kabotan bokong menawi. Melajar, kalau wau kula panjenengan duka lak kula lajeng melajar nyaut jenggel kersanipun cepet. Mlayu juga sepatu balangke. Menawi tegel badhe ngaten nanging kan mboten, kula terus ngaten.
kawuh dalem Kang Mas Pancias moro bangun. Tresnaku ora mung lair ning yo nganti tekan batin. Inggih. Semanten ugi kula Kang Mas. Iya kandhang dhuwur aku kok. Ya mungkin apa aku ibu cai. Inggih. Waduh. Sampe to kepopo, ha? Gunung Sari, Gunung Sari, Gunung Sari. Wes, wes, wes. Pon, luwi gigit-gigit. Si Mas. Wes, sing wani wong. Wes, wes, wes. Engko ora rampung-rampung, ndak kewengi. Mboten menapa-menapa to? Heh? Mboten menapa-menapa to? Ya lara jane. Loh, kados pundi menika kaya kok. Iku amlengi lara ku nek mung kene di kamar. Iki ngopo to, Dimas? Mbok wes to. Wes to, wes to. Jenengan niku ya gelem to kalih Panjenengan Asmoro Bangun. Lah garwaku kok piye to kowe kuwi? Jenengan mau sampun disiok-siok kok isih gelem ora gelem piye lho? Lah jenenge Tresno yo. Apa ora pangling iki kakangmu dhewe kok mbok piloro karepmu piye to? Bang, karepe. Iki kakangmu Asmoro Bangun kok. Lah nggih Asmoro Bangun niku sampun miloro dateng Kang Mbok Sekartaji. Lho, buktine nyangkene ya padha tresnane kok ya. Nggih bojo melih. Lah kurang kok. Piye to? Kowe iki dewangi kok malah. Oh, nggih nggih nggih. Gugu karepmu dhewe. Nggih bojo meneh namine Wandansari. Duwe bojo Wandansari ngono. Lah pirang-pirang dina cemondokno kene ora nduwe bojo ngono kok. Lah, kono lara terus pindah. Oh. Masih golek sing penak apa piye? Aku kok dadi ora mudeng ora dong to. Kono lara. Kono lara terus pindah. Lah kene Kang Mas kendi kok menapa to? Kene-kene, sing prayoga jagongan sing becik kene-kene ditoto atimu. Apa pendeleng-pendeleng? Dimen aja panase wis-wis. Wis-wis. Aku kok Kang Mas panjenengan menika mbok nggih nang sare to. Aku iki lagi anget-angete lho iki. Sampun ngaten to, sampun kawon ngaten lho kalau wae bras-bras-bras tenan. Aku iki ora kalah, ning aku iki ngalah. Kene-kene lho gue kene sing prayoga. Sekartaji kene ya kene. Milih kok nggon mburi dingklik ngono kok. Sing ngarepan ambane kaya ngene. Pengen jejer karo pon kakak. Iya kakak. Gampang ngene. Gunung Sari. Lah kok terus pripun iki? Kok nyang kono wae. Kulo ngadep. Penak ngono. Sareh to di aja. Ngene lho Gunung Sari. Pun kakang iki wis mangerteni sejatining lelak. Kon ya aja mburu nepsumu dhewe ora becik kedadeyane. Lah saiki ngene iki pancen negara Jenggala Manik iki lagi kena pacoban. Ana mungsuh mungguing cangklakan. Ora krasa mesine kowe. Ora krasa Pak. Sampeyan ados mundi to? Kang Mas Resi. Ora kulino nggelo teng olah rasa ya ora krasa kowe bakal ngene. Aku wis sarana ya. Yayi Panji Asmoro Bangun. Nggih dawuh. Kowe tak tundung. Lho. Mboten iso dadi panji. Lah, pun tundung mawon, Kang Mas Rusi. Durung rampung. Tak seneng men yen aku tundung kok seneng men. Lumarapo marang negara. Bantar Samudra waktu dina iki sing dadi ratu Klana Jati Wasesa. Oh. Terus kersanipun jaluken negarane. Wih. Lah terus mungkin nek perang mripun? Ya ora bakal ana peperangan nganggo sarana. Oh. Aja mbok bethek kanggo perang nganggo piyapi-piyamu aku durung rampung. Oh nggih nggih nggih. Nganggo sarana bojomu Sekartaji gawanen wehna ijoling kowe nglungguhi negara. Wah, Bantar Samudra. Sik to Kakang piye to? Berat. Piye to? Kok aku diwenehne piye to aku ora terus. Sampeyan ngene ngoten to Kang Mas Rusi. Lah ngene lagi seneng-seneng sedhel kok terus mak nyuk. Kon wehke wong ning dijoli negara. Lah terus ngene ne piye? Wis. Ngene ki mung kanggo Samudana. Nggih, nggih, nggih. Mung etok-etok ngono wae. Oh.
silehno bojomu lenggah ana negara Bantar Samudra. Paling ora suwene 40 dina. Kowe madhek ora tu ana Bantar Samudra. Ya kuwi siji-sijining sarana kanggo madhangake swasana ana Jenggala Manik. Dadi ora tenanan ngono ya, Yayi. Ya mung manut manuto marang kakangmu. Lan kowe Gunung Sari, jampang ngono lakune kakangmu aja mbok culke. Gondelono saka kadoan. Ngerti aku urung, ngerti aku durung. Kengking-kengking malah kula jejeki mengke. Ya aja ngono. Iki perkarane wis rampung sing mau. Nggih, nggih, nggih. Iki ngrampungi perkara sak banjure ya. Manut kono tak pengestoni. Terus nyuwun pangapunten. Mangke kula pinanggih kalian Klono Jatiwasesa. Sapa mau? Bener Klono Jatiwasesa. Terus kula nggih piandel niku napa? Dih. Eh? Aja nyawang wujute. Kaya ngono lho, Kakang. Mung kadang ngeten iki. Ya aja nyawang wujute ning katiyasane nggilani. Niki-niki mengon mung ngalahke. Ndegirise wis to. Buktene ana negara Bantar Samudra. Siap. Ono becek gal tuh mandang. Pengestumu ya Kakang. Ya sing hati-hati ya Yayi Sekartaji. Muga-muga tansah pinayungan Rajah Pulocoko Rahayu sak lagumu. Ono budal. Monggo Kang Mas, lagu. Iya. Kono digandeng. Lho. He. Tapi ya ora apa-apa to. Iki weku e. Lah iki mbakyuku. Lah ning bojoku. Mbakyuku. Bojoku ya. Hah. Yo. Ya toh? Yo. Ora tegel kowe tak tinggalke bakal tak jampangi saka kadoan.